kekarane wong akrami. Ini karo jumeneng ya wangun lho karo ngadeg. Lho. Keporo malah sing rebopong. Lah iya kan mongko blekuk lho papane rodoan. Los pecani nyanyar ya, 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 to. Sakploke. Iki sesasi tanggapane nganti ora leren. Oh, mekaten. Iya, meso sempat-sempat garapan gendhe. Dadak yo mboten ngletis to. Iki jarene iki yo musisi utawa wiyaga sing paling kondang kawentar sak tlatah Delingo kuwi yo kuwi Mas Wahyu. Yo sak wayah-wayah didadak yo selo. Kadose mboten sae kok. Ora sae iki to. Mboten sae. Lah mboten nate ngejob kula iki lha. Ya. Dasar
Monggo Kang Mas wedal katur kondur.